Ya iya lah. Piye? Baru. Oh ya ampun Pak, matur sembah nuwun Pak. Iya. Sita. Bocah lek pinter. Terima kasih Pak, Mas. Ha iya kono. Ayo. Ra duwe nyilih boke. Apa tuh mau nanti nang nyilih boke? Iya. Terima kasih Mbak. Nyilih boke neno. Nyilih boke neno. Habis dia. Habis. Ibu. Bayo ngambung iki pira lho? Sium. Terima kasih Ibu. Ibu. Bayo kabeh di ibu. Terima